Mano emprit prit. Senengane manuk cilik emprit. Kayak ngarepku niki lho. Dalem. Loh, lha ki nguncek to? Tak kira cah cilik ndelok wayang urung mulih ya ini. Wah, kadung aku kudu nyangoni ae. Tibake Pak Uncek. Wes jan masaku. Prit prit. Wala prit. Ting caruit kuit. Wit. Calurutan. Loh. Yo padha hambyo padha hambyo aneng sawan nyucuki parirayan jeli aku ning pokokan konangan bapak tani mingat mingut wong tani ne. Besengut nontoni parine ngaseru. Besengat besengut niku napa, Mbak? Besengat besengut niku. Kados Bu Kris lek ngantuk. Lek besengut kan anu. Lek besengut kan anu carane merengut ngono, njabrut ngoten. Nggih. Lek besengat niku napa? Gandengane. Lho. Oh, nek sitok besengut sitoke kudu besengat. Nggih. Jan rumah aku sendu lek jawab ngarang rumah aku ditakoni ngoyo-ngoyo dikarangne jawaban rumah aku. Ora wis wola waline padha karo Wira karo Wiri, padha karo ngalor karo ngaler. Ngidul kaya carane wolak-walike anu lah, wolak-walike. Wolak-walike wong mepe pemean. Tapi dioperke Mbak Ika nggih, Mbak Ika dereng sare nggih. Alhamdulillah sak plose dolanan etape ketan karo etape mambu niku. Tapi Mbak Sendur wau lak sampun ngedalaken manuk emprit. Nah, untuk Cakra Budaya dan untuk keluarga besar ingkang mapan wonten dalem Agung Mbah Rumini, Mbak Ika badhe ngedalaken manuk menapa? Tapi manuk menapa Mbak panjenengan? Aja kalah karo Mbak Sendur mek manuk emprit cuwilik. Sampeyan kudu sing rada sangar. Manuk napa? Ika tuh tilang-tilung batine manuk apa ya? Apa ya? Ya terus. Eno ngode eno. Ndingkluk. Eno. Manuke seblok ngono maksude iki. Iso sak kurungane kok ya. Manuk. Manuk petet diet. Nah iki bener. Bareng Krisnia disesuaikan karo sikon tenanan. Manuk bedet diet. Kancane lek gawe urama bingung lho. Lek nadahi uramane kendange bingung lho. Piye ki golek ngeteti kok. Diet. Padha karo manuk dipidhek kaya. Terus. Pating cruwet-wet. Awet tenan sajake. Terus. Reran betan brambet turun ngapan grompol sapirang Wanyane bangsa iki cakepan iki tak demeni kok iki bangsa mengulas permanukan. Dadi terus Intan iki maneh kelingan dimara. Karena ya pancen yo ning kono cedheke pasar manuk kok ya. Yes, manuk napa malih? Manuk iki ning Banyuwangi enek manuk sing diarani napa? Manuk Banyuwangi.
Manuk apa Mas kae jenenge sing kondang? Manuk Ancel Bumi. Heeh. Ning enten niku Banyuwangi. Nang Lho, aku sing ngomong wong Banyuwangi kok. Nih, apa jenenge Cak? Lah, ngawur. Ora bundas kabeh to ngawur kaya. Tapi manuk napa? manuk blaku Bae yo blekok nek mak blek terus mekokok. Oke. Ya. nggon mung aduk delok-delok minta kodhok cucuk mepet enggok Anjejer. neng bledho Oh, amalire amalira melati sandang pangan matur sembah nuwun. Terima kasih. Mbak Ika kali Mbak Sendur wis duet maut. Lagune gatik diglindingne. Nyatane ngrembug perkara babakan ingon-ingon. Mula terima kasih warga masyarakat Bokem semuanya atur panglipur sak bisa-bisane coba griyak-griyak gong. Oke. Jan Mas Uncek. Uncek napa Uncek nggih? Mas Uncek. Piye, mbun panggih kalian sing kagungan dalem? Kok rancang disauri iki nyang apa to kok? Ngentosi mik. Lho, Ngentosi mik. muk. Mik, mic aja mik, lek mik kesane kaya sampean ngelak ngono. Lah tulisane napa? Tulisane piye? Lah nggih tulisane napa hurufe napa mawon? Ya NOPO lek napa? Mik kok. Mik kok. Lah sing mau takoni tulisan apa iku? Mik tulisan mik niku hurufe napa mawon? Lah kono iso sekolah ora? Tahu sekolah ora? Tahu. Lah tulisane piye? MIC. MIC. MIC macane ya mit no. Lah nggih. Kok iso mic iki? Mike kuwi awake dhewe kan serawung karo wong Inggris. Nggih. Taman kan yo tau ning Inggris to. Mboten. Kowe iki tak junjung kowe akonono nek urung tau. Junjung mengke jenengan jeglokke amblek malah. Ora masalah, amblek kok sing penting penonton puas. Amblek kok lek kono ora masalah sing penting awake dhewe tujuane nyenengne penonton. Ngono. Remuk ora masalah. Ambyar ora apa-apa, amblek ora apa-apa sing penting penonton puas. Ngono lho. Seniman kan kudu ngono. Penonton puas sini lemas. Ora apa-apa, lemes ora masalah. Ora apa-apa. Sesuk digolekne adek-adek, lah digapit apa piye? Kula menungso lho, Pak. Lah jare kok lemes. Lah kok digoleki gapit napa wayang. Lho Mas aku, lah kono wong apa wayang? Wong lho. Lah wong kok njaluk digapit? Lah jenengan wau lho. Aku ki mung tawa-tawa, ngono lho. Sapa ngerti kono gelem. Tawa kaya bakulan tawa. Tawa niku banyu ya cah bagus. Banyu tawa. Lho lah iya. Mas aku. Ora kowe iki mikir apa ta sakjak omong kan mulah malih. Gek terus ning ngono kuwi kok widot apa piye ta kuwi? Wo gelas. Berarti tak kira lek dote ceblok kae gelas ku to. Ngunjuk kopi to? Sampeyan doyan kopi to? Nggih doyan. Lho tak kira lek ngombe iki susu, wae kopi barang to? Lah kula mau ditawani Mbak anu ni lho. Ngombe apa Mas? Kopi. Susu arep ngono. Purun aku lho. Aku nyoh ngene lho. Trayo uncek ya ora umum, dek kapan wayangan endi ya awake dhewe kowe teko dok yo langsung pesen kopi panas loro. Sitok kon ngeler, sitok diombe engko. Kopi urung entek, pesen teh panas loro. Nggih. Sitok kon ngeler. Ler sitok. Sitok dijanke dinggo engko bengi jarene. Teh urung entek, kopi urung entek, langsung pesen susu loro. Kon ngeler kabeh. Oh, mboten siji diler, siji engko bengi ngono. Engko jonjing tak cewetak. Mas aku ora cetha. Mosok gelase gedhi sisih kaya ora enak. Kok hubungane ki napa gelas kok gedhe sisih niku lho. Gelas loro ya sih. Kan loro. Lah nggih. Sitok cingkir, sitok sloki, kan iki cilik ngono. Duh,
Mosok pesen susu kok ning Sloki ya. Ora cetha. Sinebut pahlawan putri najan wujud temong peksi anjas mara ari mami. Napa? Ajeng napa to niku? Jenengan Ajeng napa to niku? Ki cara gender nang Grambyang ngoten. Oh, jenengan mboten percaya kali penggender. Lek aku percaya karo gender kuwi dadi musyrik ya. Kowe aja yak-yakan. Percayaku marang Gusti Allah Subhanahu wa taala sabagus najan aku ki wonge rada piye ya, carane iki kaya wong ndablek ngene jane percayaku karo sing urip. Ha nek percaya karo sing gender ya musyrik no kaya. Oh ya bener ya. Bener piye? Nggih percaya karo Gusti Allah. Nah ngono. Oh iya. Ngono. Lah kuwi ning kono jan kaya danyangan lho Dek. Dikutuki karo sing gampang lho, keluk dul. Keluk dul. Mas aku. Napa-napa. Nggih, Mbah ya. Lho, sampean putune ta? Putune. Lajeng napa? Putune. Lah kok ora njaluk sangu? Mboten nenggane yang kakung. Terus nek mengke jenengan sangoni. Lah aku kan dudu mbahmu. Aku kan rekan kerja, ngono. Dadi terus nek jenengan mau ngerti cah cilik isih nonton wayang tak sangoni ngono. Tibake dudu cilik ning cindil, ngono lho tibake iki. Aku. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ayo awake dhewe sesama cindil kudu tetep semangat. Nggih mboten kok sesama cindil. Lah kula kali jenengan kuwi ngeloki kula cindil. Terus kula matur nuwun, Pak. Ya padha-padha berarti jenengan tikus. Loh. Berarti aku luwih tuwek teko cindil. Lah iki lah kula cindil matur nuwun, Pak. Lah jenengan nggih nyawuri Ngene lho, kok ya. cindil tikus kuwi sampean. Aku ya cindil, Cindil ning napa? cindil laras, ngono. Dakone cindil laras ngono kae. Omahe teng alas ngono kaya. Mbak Elisa, nggih kalih Mas Uncek gojek. Aja nganti dijotos lho nggih. Kon gojek terus akhire anu nelpon tukang ojek terus gojek. Kancane Grab niku nggih. Nggih, karo isu-isukan mawi bawa ngoten, Mang bawa. Mas Uncek ben ngrungokne karo ngombe kopi. Nah, Sek nyeruput situ. masuk. Nyeruput kok masuk kuwi lho. Lah diseruput kan masuk to mriki. Masuk nendi? Telak. Lah, Mosok masuk liyane. sing nyeruput apa telak? Sing nyeruput kan lambe. Lah berarti masuk nendi? Masuke teng telak. Loh. Lah masuk liwat ndi? Saurunge teko telak teko ndi? Ilat. Nah, ilat mosok kelebon banyu, berarti ilatmu bolong kok ya. Dalane, Pak. Liwat dalane. Wangel tenan. Ora angel kaya aku ki ya genah amre cetone ngono lho. Ngomong-ngomongane sing cetha. Lambe lajeng ilat lajeng telak niku. Lambe lajeng ilat, Lajeng teng telak. banu lajeng teng pundi? Lajengan. Ya, Terserah arep liwat teng pundi kok. Lah ya Mbak Elisa ben bawa sih. Siase sik pundi? Asmarandana niku kenek. Sik sinebut napa sik nadyan napa Senajan. Senajan uncek kae ning kono. Sampeyan tetep ning kono, aku ning kene. Dadi wong telu kono kene kok kono. Lah ya ngono ta? Kirangan. Kowe ora nglegakne aku blas wae to. Ditenono kowe kok. Mas aku. Nadyan wujud temong peksi. Yen bawa ngene ya cetha Jawane ya. Yen omongan kok ora cetha blas to ki mau. omongan ra cetha piye to? Lah ngomongan kok. Lah omongane genah lho. Genah kok. Sing ora cetha ki kupingmu mingkup sisih. Nek ngrungokne. Bodek. Lho. Lah iki lho. Kupingmu gledek ngono lho. Kene paham, kene. Godek. Godek iki sanding kuping, iki godek ngono lho. Kok gledek. Wis kopok. Agawe talining
Jenengan kelahiran tahun pira, Mbak? Panjenengan? Kula songong doso. Songong Tiga. dosa. Wo songo telu. Songong dosa iya. Ya Allah kowe ra Songong ngerti. dosa iya. Siji desa mawa cara. Ngono lho. Negara tawa toto. Lho. Desa nawa coro. Heeh. Negara tawa toto. Iki ketok ta lek negarane coro tok iki kan ketok ta. Negara mawa tata. Mawa ya mawa panas mawa tata. Ngono iki lek ra eling ora pantes lho, mau negara mawa tata, desa mawa coro. Lagi coro ki lek nguyuhi anu lho, iso kadasen lho. Napa nggih ta? Heeh, iso kena herpes ka lho. Niku kelahiran tahun Songong doso 3. Nah, kowe kelahiran tahun pira? 2015. Aja ngapusi kancane. Rumahsaku pawaan model ceret model sampean iki kelahiran tahun 45. Heeh. Mergo biyen nggih bahan mriyem londo artine nyerang Indonesia biyen sampean. Nggih ajeng diparake teng jenengan kok nika nggih luput nika. Heh? Ajeng dikenekke jenengan luput nika. Iya, mergo taune wis ora 45. Lek nguncalne ning komriem makdungi tahun 45 mbuh ora medun-medun. Terus aku lahir pitu-pitu dhek lagi medun kuwi. Jenengan 77 to? Jenengan 77 to? Aku sitokno lho. Kelahiran. Kelahiran. Genahno. Kelahiran tahun pinten jenengan? Kuwi lek jarene bapak karo makku ki pitu-pitu ngono lho. Jarene bapak kalih Makku, mae. ibuku, mak ngerti ora? Mak ngerti ora? Ngerti. Mak ki cara gaule ibu, ngono. Ibu cara gaule mami. Mami cara gaule mamah. Mamah gedang, mamah telo, mamah apa-apa kono. Wah, geragas timen buah jenengan. Wis ngawur. Coba. Halus manis nang samake. Alus manis nang semangke sing alus apa, Cek? Sing alus niku ya Mbak Elisa, pipine alus. Sing manis apa? Sing manis kirangan. Lho, piye to? Alus manis ki segandeng, ngono. Sing Lho. alus apa? Sing alus Mbak Elisa. Lah sing manis. Kirangan sing manis. Lho, segandeng iki lho. Kok segandeng pripun to? Segandeng ki gandengane ngono lho. Alus manis berarti sing alus manis apa? Lah nggih gandengane sinten nggih mboten ngertos kula kok. Urung digandengan ya Mbak sampean. Dereng. Oh, kapan-kapan tak golekne gandengan sing manis berarti gula. Nek niku mboten cocok nggih kalih kula. Niku Niku. mboten Cocok. niku nyocoki, ngoten mboten mboten cocok ning nyocoki. Ora cocok aku, wis ora sah. Ora pati legi kok. Aku yang dadean karo Mbak Elisa. Napa? Wis umurku ra dawa. Lho nyang apa kok cita-cita kok umure ora dawa iki Aku lho? umpamane tenan bebojon karo Elisa. Nyang apa? Alah, ora urung yoga ki ndongake kabeh kae. Nyang apa? Lah sing wedok ayu sing lanang kaya garangan kok. Lah yoga prandoke, cek ta modiaro ngenteni rondone Elisa lho. Mas aku. Ya kowe termasuk garangan bejo to, ngono lho. Garangan yang bejo. Bejo isih urip lah mati ya bejo napane. Ora urung dipangan dalange. Kowe tenan kurang ajar kowe rumah aku. Muga-muga kowe terus anu terus kan jenenge berkan jenenge gajane berkan. Krungu ora? Hah? Krungu ora? Gak ngomong apa mau. Weh, lah bodhek kowe iki. Lah aku lho. Budek kok bodek iki lho. Maksude kowe iki obat pilek lho, obat mumet lho, bodek. Bodrek iki kok bodrek. Lah. Sawinggan Anu panggungnya rusak to, Pak? Panggungnya rusak to? Aku ora ngerti sebabnya bareng ngrungokke bawane Mbak Elisa iki cempolaku malah gepeng dawa. Iki opo lho iki rumah aku. Mas aku. Cempol iso gepeng. Lah ngene berubah sendiri wujudnya. Masa cempala malih dawa ngoten to, Pak? Masa cempala malih dawa ngoten? Aku kok mambu serintil to. Nanti. Kaya ning mburiku Mas aku. Srindile telek wedhus iki. Kowe iki ora aja sapa kandang to.
Rumah saku, enggak, Pak? Golek isi pedang. Gayane sikile. Ya kan nyate ngrungokke Piyayi Ayubawa karo jegang ngono sih. Jan kaya anu lho, tuan-tuan londo. Heeh. Oh, ini jan kaya tuan-tuan londo. Iso tuan-tuan londo. Rumah saku. Sikile iso kaya jahe iki. Ning bersyukur cah bagus. Nggih, Pak, nggih. Sing penting Sehat. sikile kaya jahe. Sikile sehat ngono. Niku kula sok mesake lho Pak Rudi. Dalem? Sok mesake. Saya kemarin kan turun duluan Mas Uncek Keri. Oh, penyan turun Iya, gunung. turun panggung. Oh, turun panggung. Aku ki lali, kok yo tak tinggal. Mas Uncek mlaku dhewe. Tak Aduh. enteni suwi banget ratekan-tekan. Oh iya lali aku. Aduh. Carane nek aku mlaku sak langkah kene 5 langkah e. Oh, Dadi ngono. kene ki lomba kono ngeracik. Cara anune iplek lah, ngiplik. Lali aku tak tinggal. Ngono kok ngomong setia. Lho, kuwi jenenge setia. Supaya Tinggal. sampean lho, iya ditinggal ki supaya kowe mlayu-mlayu ben awakmu sehat. Setia ora ngono kuwi. Timbangane kowe digendong mlaku bareng alon-alon terus awakmu lara-laranen luwung lari-lari ning sehat. Ya, sing penting Hat. sikile kaya jahe. Enggak. Ibu bunga henga tiku. Tuntunan Mbak Elisa ben jumeneng Paranono, tuntunan. Katrol ngene, katrol. Jenengane cara kasare ngelokke Mbak Elisa ki Nyapa? ora roh dalan ki. Eh, Aku nuntun iki lho. apa sing dituntun kuwi wong ra roh dalan? Engko dikira lempoh. Lha apa sing dituntun ki mek wong lempoh tok? Biasane ngonten. Ora iso. Lah terus Wedhus kaya dituntun ngono. Ning Mbak Elisa iki Piyayi Putri tuntunan ning panggung kono men cetha ditonton karo sing gender. Ngono lho. Penonton ngono. oh alah. Nah, ngono lho. Wis to, penting awake dhewe dadi seniman iki penting Sikile kaya jahe. sehat. Sehat. Iki ndoke loro yo pisan gak. Ya ora mungkin. Mosok ndokku semene. Masaku. Ora lho. Kok iso iki termasuk unik lho. Unik napa? Lah sampean sing duwe terus digawakne Elisa ki lho ya. Lah mosok nggen kula pretel. Apa pasangan kok ya golek sadekane ditokne. Kaya lim-liman ae. Aku. Anu rada didohke kene. Lah iki lumpuk kene kono suwe-suwe kok nentes tenanan iki. Masaku ya ora masalah to. Ya, jumeneng, Mbak. Monggo, Dikandani. Gandeng. Hmm. Ya. Jan rumah saku. Piye? Alah. Lho iki. Kok malah gantung to uncek iki luwih aku. Wah. Badhe tindak pundi Mbak Elisa? Niki ajeng mbelehke coro. Coro kok dibelehke. Jan jeplak kok ya. Kok iso coro, paling ora cempe lah. Mbik. Nyandeng bisa dadi tombo. Aku mbayangke kamu coro mabur itu loh. Wah anu cara anune apa? Coro mabur ki apa? Ya coro Cowok sing yang- lagi mabur. Heh? Engko terus mencok ning kono ngono lho. Piye rasane mencok ning kono piye? Ya urung tahu kok, Pak. Lho tawokno, engko lek penak kabar-kabar ngono lho. Milih dari coro apa sabun? Nek Sabun apa coro? nek kamar mandi tuh mesti ono coro terus sabun kuwi. Piye? Apa dadi coro sabunan? Pilih ndi? Ah, penak dadi sabun no. Lah kok Lha ya penak sabun. penake apa? Umpamane kok kon adus. Terus Ya adus wah, lagi arep copot kae. Wis ngerti. keto. Kuwi sabun. Sabun. Meneng neng kene kono. Nggih. Oh, sabune wis dibuka burung. Kok bundele? Lek ora dibuka bundele ya bosokno masaku. Coba wae. Lho kan iso nginceng to, Pak.
Nginteng kok ndi? Lah engko cilik kae kan enek bolongan cilik ngono kae. Oh, Kon sabun. sabune kae. Sabun ya sok bolong bareng lho. Ya kadang bolong, kadang ora. Tergantung. Sabun bunter kan lho, modele kaya donat kan lho. Kan enek to kae. Uncek iki ninggasakne rono lho kowe iki. Iso tekan kuno. Lah, Nggih. podang kuning nggih. Nggih. Ya. Bawa podang kuning komplit sak tembange kepenak. Wah, jan rumah aku sing penak ki malah uncek. Kok saged Aku sing nembang kula. Mbak Elisa sing nabuhi kanca-kanca pengrawit lha kok sing jogeti kono ki lho. Rumasane nabuhi kowe apa piye? Dados kula salah. Sekali tik lho, salah ya diping to. Salah ya minta maaf to. Maaf Pak Rudi. Lho kene sapa? Wong aku ora rumangsa kowe salah. Maaf para yoga. Loh, yogane tidak ada yang memaafkan kok. Ora ana sing maafke ya wis, sing penting Gusti Allah memaafkan. Waduh. Sing penting awake sih. Sikile kaya jahe. Aku ora cocok. Iki awake dhewe iki megawe kok. Awake dhewe lah ndase nang ndi? Lho, lah kowe ora ora iki ndas iki. Kirangan. Iki ndas matamu cumplung apa piye kaya. Iki sirah Yayi. Oh nggih Kang Mas. Tapi iki tak ben nggo latihan iki. Mbak Krisni aja meneng sik kene. Mau wis nembang ngono, dereng nggih? Dereng nggih? Wis ngomben limbukan. Nggen kono-kono urung kene jumeneng kene. Ben nembang karo anu ponakku Lawa ben karo latihan kene wae nembang. Mboten usah angel-angelan tembange antarane siang Pantara ratri mung cipta pukulun niku. Utawa Dewa Tresna manut panjenengan sing pundi, Nduk? Endi? Lawane dituru. Ah, mbok digrujuk banyu. Lawa. Kene le, kene. Lawa yahene ya lunga. Yo. Anu mawon nggih tembange apa iki mau? Lintang Asmara. Ya Mas, kene wong. Sira lho. Aduh monggo. Mas Uncek kalian Mbak Elisa juga kanca-kanca sinden nyuwun pangapura sing gedhe nggih. Jane isih akeh sinden sing urung nembang kok nembange dikur pasumbul donga. Ya, pangapura rebut jebul jam 3 punjul ya, Tru. Ora apa-apa. Ora apa-apa kowe lha ndasku piye? Anggenmu nyingkat wektu ki mumet nang ndas. Padake kowe mataku. Iya, sing baku. Ya, pokoke sing baku sayuk saka Kapti. Terima kasih keluarga besar anu Mas Uncek. Bu Hajah Rumini. Nggih. Muga-muga niate kapornyata anggone kaul utawa haul ingkang eyang utawa ingkang rama lah. Ya. Bisa kasembadan sedya Kang Rama Suwargi saha Kang Ibu manggih kasuwargan langgeng. Amin amin ya rabbal alamin. Ora bo cukup mangun wancing nggih kapan-kapan ya dina pinanggih malih sowan ana ngersane kiyaine Semar, Bro. Ya. Lah kowe iki. Terima kasih. Thank you. Sayang nih. Lole. Terima kasih Mas Uncek. Siap. Ana gempalaning kandha. Ana gempalaning crita tuk menapa warnaning kang mapan ana kahyangan jungkring salukaya.